Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau terangaken. Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan muni kultu la haula wala quwata illa billah. Atau a'tarifu, saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ini eling-eling. Termasuk yang meyakini demikian itu Sohibul Hikam yang ngarang hikam. Dados ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amiltu lillah, sholaitu lillah, atau saya zakat sedekah napa? Lillah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini, di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang, ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah, yaitu amiltu, sholaitu, ya, tasod. Ya Allah, saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau, demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu, kamu sadar amal kamu, kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno usab subhanallah ay usabbihu subhanallah. Iku niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas. Sing ngarang wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kula baleni malih iki. Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah, tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, Engkau menjadikan saya sholat, Engkau menjadikan saya berzakat, Engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena Engkau, karena kekuatan Engkau, karena hidayah Engkau. Dan kemudian menurut aturan Engkau ya memang dari Engkau, ya milik Engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit 1 juta. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Dulu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas, mesti ikhlasin. Ngerarah popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini ini orang yang punya mental begitu tentu sudah dikanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah sakniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kula terangaken. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kula balen malih kula terangaken. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya lara, tiba ya lara, ora duwe dhuwit sumpek. Sawangane rugen barang ya wujud. Dipisoi wong ya lara ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibil wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam, bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Nah, sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kamane dunia presiden sak dunia mati kabeh, dunia tetep apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetep apik. Langit bumi hancur, dunia tetep apik. Mau Pangeran garek gawe gantine. Lah nek Allah sing ilang, lah niku perkara tenan. Mane kula nu ape mati, ora mati tetep seneng. Kula mboten kuwatir sing kok 15. Kula cara ape mati wis kuwatir. Gusti anggere Pangerane cek jenengan mboten napa-napa. Mumpun angger mboten ganti Pangeran mboten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarah sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya man qala la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Lah yang menjadikan kita ape mati nangis itu mesti ke wujud loro, ya kok Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka, kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah apa sing dadi Pangeran? Jebule gak nangisi aku to nangisi awakmu dhewe. Wujud ra penting kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora penting kok mbok. Ndak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga ora. Man kana akhiru kalamihi Allah Allah dakhalal. Allah ora trimo wong ape mati cek nyebut liyane ora trimo, paham? Nah, sementara kita diajarkan apa mati dari kon donga ben mlebu surga. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya man kana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong bar tunggale gampangane nek kowe diskusi awak dhewe Pangeran kok sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal pun kula goreng kok nggih jenengan tempe bakas ning ngarep. Kowe nak bakas nasib ning ngarepe Pangeran padha karo bakas wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana makom rusak, di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah, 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 Allah. Mana ora usah terusno. Allah, Allah, paring ana sesuatu Gusti ampun sampai mlebu neraka lho ana neh. Awake ana meneh jenenge kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang, ngomong durung mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh hadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jenenge imkanul adam, bisa dimus. Lah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita-kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat adam juga adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya ra tau bener. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibil napa? Wujud. Nah ini rungokno tenan. Lah nak ngoten ketika sampean beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah, itu kurang baik. Karena ada saya, ada uang. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenenge la haula wala quwata. Niku cara ilmu hakikat. Kula belani malih niku cara ilmu hakikat. Nak cara ilmu fikih, cara ilmu syariat nggih biasa. Yes. Kula sedekah krana Allah Taala. Kula sedekah krana senajan to diguya-guyu Pangeran tapi niku dibenerno cara syariat. Mana cara hikam nak ngenyak ngeten. Fate fatat tubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Akalmu ning ndi? Jadi gamane ngeten. Sale rugen kere. Kan kowe kere, nggih Gus kula kere. Kowe tak kek dhuwit 2 juta. Dagangno. Nak bathi pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kere, nggih kere karuan kere Gus. Ora usah foto kata kono. Kowe tak kei 2 juta ben dagang. Engko nak bathi pek kowe. Terus laporan mbak, "Gus, kula dagang modal 2 juta, saiki bathi dadi 5 juta." Ya apik kan pek kowe. Ya opahin, Gus, wong kula untuk prestasi nggih opah. Lha dhuwit iku kok aku. Bareng tok bathi tak kon ngepek kowe. Lho, saiki kan nuntut aku kon opah. Lah, Pangeran nggih ngoten. Kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat ya hidayate Allah. Sing mbok zakat ya donyane. Lho, bar itu bareng di prestasi, Gusti kayak swarga, wong kula wis di prestasi. Oh, Pangeran mesti tersinggung, karepe ku piye? Aku sing ngeke malah mbok tuntut. Iku jenenge كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya, kowe itu hidayah itu sing ngekeki sapa? Allah. Iso sedekah sing ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah, saiki mbok tuntut. Ya iku kon mlebokno makhluk kowe kon ning suar. Nah, kejanggalan-kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh لا حول ولا قوة إلا. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ngarah gelem medun meneh ning makom tare. Mergo ngerti klirune saya. Paham? Tapi tetep sholat, oke. Maksudnya, ora urusan tentang sholat, gitu. Tetap sholat, tapi orang-orang muni sholat lillah, tapi muga pangkat. Kula sholat billah. Paham ya? Ora, tetep sholat ya maksudnya. Nak kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho, niki tenan, lho, makom hakikat itu pancen enak tenan. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane كنز من كنوز. Kados kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Sering kanca kula konsultasi kula. "Gus, jenengan dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan mesti ono sing gedeng." Ya tak takoki. Iya ya ono sing gedeng, aku ora cocok ya ono. Lah, jenengan tak susah cangkemmu. Aku ngaji ku khatam ra kok kowe tak. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah, ora ambek manusa. Lah, nek kowe cek urusan mbek manusa digedhingi wong susah, urusan mbek manusa apa ono kayak kiai mbek manusa, sepenting swarga neraka ya menu. Wah, nak ngono ya pancen enak. Lah, pancen kudu enak cangkemmu ayo bener tak omongi ya. Pancen kudu enak. Sak rohku aku mulai cilik diajari aku عبد الله ora عبد الناس. Ciri utama mukmin ngaku عبد الله ora عبد. Malah nek Kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa-siksa ning wong kafir nyaman. Kok mulai dhisik Nabi muni إني عبد الله. Jadi wong sing mukasyafah tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni إني عبد الله، آتاني الكتاب, bener-bener عبد الله tenan. Ora susah dituduh wong macem mah. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak zi. Tapi ketika dia sudah yakin ini عبد الله, saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina, saya peduli ya omongannya wong, ini ab. Tapi ini عبد الله kan gak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu عبد الله, سبحان الذي أسرى بعبده. Bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad gak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh حظ النفس. Mereka benar-benar Kanjeng Nabi عبده kaulane. Kan aku didikte weteng lesu wis kewangelan bluntangan masak. Didikte ra duwe dhuwit wis kelayaban untuk endi-endi. Gampang dikte sampean kenapa? Mergo apa ae mbok pangeranno. Lha iku sing disebut ning Quran أرأيت من اتخذ إلهه هواه. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat kok darani rapopo, paham? Jadi mulane syariat itu dinikmati wong sing kok sampean-sampean iki, paham gitu. Jadi akeh salah. Syariat akeh napa? Salah. Kemproh, lagi aturan jane sering kemproh. Ya ora kemproh piye. Oh, Gusti, kula pun salat, kula pun donga, sekarang dikai rezeki. Lha kok iso donga kersane Allah. Iso salat kersane Allah. Sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa mboten iki takok. Lho, kelainan apa mboten takon ya? Normal apa mboten? Lho, kok wani. Kalau ada dari hikam, كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya Pangeran, diparingi hidayat sehingga ora medhit gelem zakat. Iku rak kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersano mbok tun. Gusti, berhubung kula pun zakat sakniki kasih bonus. Lho, piye kere ra modal, bareng dimodali malah ngelama. Lah, mulane hakikate hakikat wong nek ape mati kon muni Allah Allah tok. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok ben swarga malah keliru. Mbok terus kok wedi neraka ya malah. Mulane ning hadis ning akhiru kalam iku kudu mau Allah-Allah tok. Mboten enten luwes kon niku. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Ben sampean ora janggal kok Allah-Allah tok janggal nang ora bakas nasibku. Keberatan. Awake ora dibakas itu keberatan. Lah iya piye. Karepe njuk bakas. Paham? Lah yang wujudnya ora penting kok njuk bakas. Gak terima, dek ora dibakas napa? Ini tenang wonten hadis e. Malah ning hadis-hadis sing mlebu swarga niku wong sing akhiru kalami Allah. Yo tok ngono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira ape mati ora terbit swarga, wani kan? Gak wani, aku syariat gak wani. Gak ada nyali. Mergo pikirane kok apa tok aja maksudnya itu terus. Aku ini lebih bisa kok bingung tetap pemikiran. Gak ada nyali, ya, gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sampean ada nyali. Wes. Ketara kok nek ngaji kula dilota alate dhewe wani. Lah iku ya baru kayak gurune. Tapi nek gak dilatih mursid itu gak kuat. Mula yo ning Bojonegoro ana mursid itu mun puluhan tahun dadi mursid mun sepuh, nembe wingi wafat. Iku ngakoni. Gus kula dadi mursid selawase tapi nyaman bae wae kasih jenengan. Berarti kula murside mursid ta. Ya aku tak kebiyen. Lho tujuan kula mboten krana sombong, kula yakin ilmu sinten kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning donya ilmu guyonan tok lak ipun bala kursi hakikat di Allah tok. Jadi guyonan kula iki guyonan sufi rumang tam. Mergo zalika bi anna wa huwal haqqu wa anna ma yad'una min duni huwal batil. Jadi sing Allah iku hak, kabeh liyane Allah hakikate mok batil. Batil itu semu. Pas wujud iso ditiadakan, tak tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Allah mulane nek ape mati, mangka ana akhiru kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, aku yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula bolak-balik nekane wong sekerat, kula nu yo elek-elek kiai. Ngrono sekerat ngundang kula. Kok terus mlebu swarga. Swarga ning jero. Oke, masalah ngoten kula masalah guyonan dunya tak tiru Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada gak liwat neraka. Kancane bisa. Kurang ajar. Ape mati sing kurang ajar. Iya padha karo hukumi kancane bapake ning neraka. Semurane gak liwat neraka. Mergo Abu Nawas dipaksa, perkara sekarang mesti diri salah. Sebenarnya Abu Nawas murahnya gak liwat. Artinya aku ketemu bapak menen neraka. Lho niki cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu nggo teng ati mawon nggih. Kula nyuwun soken nggih salat nggih. Tetep poso, iki ape poso nggih tetep napa? Poso. Wae bodo tetep bodo, nek iso bodo nggih. Wong kadang wong melarat tak bodo malah susah. Wong kula ditonggo nang melarat lagi tak 20, Gus ape bodo susah, lha ape bodo malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim, gue ora stop bodo tak kena apa, Gus. Lha kula termasuk kiai sing ra suwen nang disuwani bodo-bodo. Ngel-ngel wong melarat, kula niku pokoke kiai sing paling ra seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah, mari hijab. Kula niku tak ndek urip wis wong uripe ora penting kok ndadekno barang-barang dadi napa? Lah ngedundang pengajian mboten ate purun. Kula anggere tanpa-tanpa ngundang ya ana. Kadang nggih dipaksa, kadang wong desa iku kultus, nek nasihati ra ora mandi tak omongi ora kula ya ora salam. Wae sampean seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Engko senengane kok repot. Bahan kula baleni malih. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanzun min kunuzil jannah. Disebut ghirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten. Memang ada peluluhan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi annallaha huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah ora usah mbok warai bakas swarga neraka. Kowe iku ora penting. Sehingga sing ana hadis man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora ana hadis man da'a sapa sing donga kepengin mlebu swarga dakhalal. Malah kira-kira ana hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga, mongko pangeran ngongkon kon gawe swarga dhewe, malah kira-kira kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok karep-karepem dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama. Kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah, langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturaken karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Nek sugih iso ngamal. Nek ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti iso wong kafir donya nek atine ati syariat sing kuat wau ya ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti di sak miliar jang ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing nganggep di sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya pas sak miliar rong pati lomo dene mergo nyangka rong sugih, nek ngrasa sugih nek wis 2 miliar. Barang 2 miliar dong ngrasa sugih, kepengine sugih nek 3. Artinya nek atine urung ati dididik, tetep dadine ngono iku. Apa meneh sing didik mubalig malah ruwet. Nek kula niku bolak-balik. Santri kula niku kathah sing dadi mubalig, jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang teng kawasan kula, bae kula ora tau teko lah, tetep wabil khusus Gus Bak niku guru kula, tapi kula yakin mboten dugi. Jadi yang ngomong ning podium, kula yakin mboten dugi, mergi piyambake sering ngomong mbek kula pengajian ngeten ini mboten penting. Ini ngomong ya jujur. Tapi niku sepundi mawon guru kula. Bareng sowan kula tak pisah. Maksud tetep sepundi mawon piye tak ampun tak terang Mas. Pengajian ku apik mesti separuh. Jadi pas ngaji maca selawat nasihati wong ku apik. Lah kok mau separuh, Gus? Sedurunge iku dor dor kuwi ditarikno dhuwit 5.000 10.000. Lha iku terus disangokno kowe iku. Lah nek prosese iku ngono iku kowe kira-kira darani apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anake. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total. Apik total nek sing ngundang wong sugih, mblegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat ra teko, tapi malah apik wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngeten kan resiko. Darani gedhe wong melarat. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing ngundang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau duit parkiran. Misalnya wong duwe Alphard Herder, duwe Alphard duwe Herder, duwe triliunan. Nyangoni 2 juta ra. Duwe duit parkir nggih kira-kira wali ngono gone endi lah. Wong melarat sewenang kiai dhe mana ki panyangoni kuwi 50.000, dhe pitik loro sitok sebelah sitok sitok nyangoni kuwi. Ngeri napa maksud? Lho nek mboten guyon iki tenan kuwi. Lah nek ngono sunat ning ndi? Kowe tekoni sugih apa wong melarat? Kira-kira. Meneng ae. Kowe wani nerangno iku pas pidato. Nggih, pancen tak akoni iku pancen jenengan wis ngalim tenan wis kok apa-apa kok pikir. Lah tak ngakoni ora usah bulet-bulet tak. Mboten, kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik, paling enggak kita ngakui lah, ini apik iku mau separuh, paham ya? Sing separuh ini diistil. Mulane dari Rabi'ah Dewe wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Lah kok mboten butuh istighfar, yang misale ruhin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kula sepuro dosa kula kathah, teng donya kula maksiat kula kathah. Jarene Pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga. Wong kowe ku sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepuro, mergo kula nate salah. Nek ampun kula mau njenengan sepuro nol Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nah ngono dhek apik, mergo sangka salah sing wujud, misale kita tau bodoni wong, tau selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus tok. Tapi karepe wong istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro plus warga ngono lho, paham? Mulane dari Rabi'ah Adawiyah iku wastighfaruna yahtaju ilal mergo wong tukang jaluk sepuro Pengeran rata-rata kriminal. Mergo pikirane mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati iso janji bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti. Kula paringi rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur ta napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Wah, wong sing istighfar nangis-nangis itu. Pikirannya kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dinol tok mesti napa? Karepe plus. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya glemotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga itu? Ya itu keangkuhan. Napa? Ah, mulane dawuh Rabi'ah Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Saat kita juk sepuro Pangeran, ijek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mulane jumlahe kon nambahi. Misalnya 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadun nafsine, 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Mulane dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100? Nah, Kanjeng Nabi ping 100 ra duwe salah, berarti sing disalah kan titik 200. Lah salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira nek wong biasa 1000 lah terus dadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100, logikane nek nabi ra salah wae napa? 100, sing salah ya saiki 200, salah ya bolak-balik. Wis pokoke boleh kena 1000, pokoke kena 1000 seneng kok. Lho niku tenang. Wis ngono cek Rabi'ah Adawiyah ngendikan wastighfaruna yahtaju. Ya, karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Ya, ada napa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Mbok bodoni urusan apa, apa dipecat. Mesti kowe sepuro iku ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan, apa dipecat. Kowe sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus gak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakasane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mek Pangeran kan astagfirullah maknane salah dimaafkan. Terus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi'ah Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula dengan kita pun Pak. Pun kula hitung. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? 1000 wis delok. Ya ora ya suwi ya. Cara wong kira nikmati Pangeran ya wis suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati Pangeran ya repot. Paham ya? Jadi wis repot. Paham ya? Jadi kula terangaken, nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh, minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah. Mulane bismillah. Dari sing aran hikam mulane sirine bismillah. Kelawan atas nama Allah. Ora boten lillah. Kenapa kok bismillahirrahmanirrahim? Ora lillahirrahmanirrahim. Ya, kenapa bismillah bukan lillah? Mergo bi yakunu ma yakunu wa bi sayakunu ma yakunu. Jadi bismillah gae cara ulama hakikat singkatan bi sebab ingsun yakunu ma yakun. Sebab anane Allah segalanya ada. Dan sebab anane Allah pula Allah menghendaki semuanya ndak ada. Sing disebut masya Allah rukana malam yasa. Ane jare wong-wong ilmu hakikat nak berlebihan kan ngoten. Quran 30 juz disimpen ning Fatihah. Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah disimpen ning bae tok. Bae disimpen ning titik tok. Oh, bae wis gedhe wis cilik disimpen ning apa? Mergo titik bak dianggap nuqtatul wujud, titik wujud. Bahwa wujud itu berawal dari zat yang satu. Yaiku Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu hebatnya Islam. Wal musim detail-detail ngoten isyarat, men bi yakunu ma yakunu. Manane bae bi yakunu ma yakunu. Wa bi sayakunu ma sayakunu. Sebab Sebab anane Allah segalanya menjadi wujud. Sebab anane Allah pula nak kepengen Allah menghilangkan yang menjadi hilang. Misalnya bumi bisa dihilangkan. Ya, planet Mars semuanya bisa dihilangkan. Itu disebut titik ba nuqtatul. Lah kalau sudah tahu kalau Allah nuqtatul wujud, kita tidak pernah merasa penting diri kita. Itu yang disebut makom. Nah kalau orang sudah begini tentu sudah kayak di surga. Lho kula niku kula, tak kula mawon. Bayangno nek ning swarga sok ben niku ya ora tambah nikmat kok. Mergo nek pas kula waras ngeten iki tak pikir nggih nikmat. Ya cuma kan ning donya waras kan umat-umatan ngoten tok masalah. Artinya kita dengan kewarasan tauhid, dengan kenormalan taladzudz billah, kira-kira ning swarga iku ora iso bayangno bahwa di surga lebih. Tapi masalahnya kita ning donya kan kumat-kumatan. Kumat-kumatan ning ngene iku lah kan eling Pangeran temenanan. Bareng eling utang ya tenanan. Engko nek dilarani wong ya tersinggung. Masalahnya di dunia kan sering ono mataul. Sebetulnya dengan la haula wala quwata illa billah ini dawuh Nabi lho, boten dawuh kula. Niku sudah langsung kanzun min kunuzil jannah. Jadi Nabi jelas-jelas dawuh dengan modal la haula wala quwata illa billah dengan sendirinya kita sudah di kanzun min kunuzil apa? Jannah. Tapi kan kita asal di dunia kan masih rentan toh. Kadang taladzudz tahajud nganti nangis. Gusti, mboten enten nikmat kados nikmate tahajud. Mboten enten nikmat kok nikmate qiyamul lail pas kumat. Bareng esuk ora sarapan, bojo merengut, utang jatuh tempo. Ah, terengen toh. Dunyo, dunyo, loro kabeh. Lah iya ki bengi waras saiki ku. Lah kemarin perkara kan niku. Ini disebut wa mal hayatud dunya illa mataul. Segala ana wong dadi wong soleh rugi barang ngoten. 4 tahun mondok bareng iso liar bebas dari zaman pondok 4 tahun penyiksaan. Wong dadi wong soleh kok rugi. Segala ngomong sing dadi masuk agama liya alasane kon getun kula Islam. Lara kabeh. Wong tau dadi wong soleh kok gede. Enggak juga santri salaf ambek gurune men kon poso rawat. Kon poso rawat ora oleh pacaran. Bareng oleh kuliah bebas, alhamdulillah bebas dari penjara. Udah jadi wong soleh kok kecewa. Jadi wong soleh kan apa? Kecewa. Ya kayak ngoten iki berarti. Getun dekne tau soleh ngono iku napa? Apa dia tau ngono bareng. Lan akhirnya sekuler terus liar mergo dendam. Dadi wong soleh kok napa? Kecewa. Jadi kalau kiai desa terus jadi kiai kota mesti over. Kuning desa diundang wajib mau 5.000, ambek untuk ceker pitik sampai suwi nggo apa. Wis ngono sing Sohibul Bait mau paham aku ora tau jeneng lungguh metuki. Bareng ning kota dihormat. Salam tempel ejang ya minimal sik 1 juta. Wah kok dadi kiai desa gak mulai. Ini baru kan ngenyek wong desa kecoba. Paham ya? Itu tidak boleh. Kita getun di amal soleh. Dulu saat kita soleh itu hadiahnya Allah. Harus kita nek. Bahwa kita sekarang setelah melihat dunia banyak hijab, banyak mataul ghurur, itu kita tetap muni la malja minallahi illa ilaih. Tidak bisa lari dari Tuhan kecuali menuju Tuhan itu sendiri. Tidak bisa dari lari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi kamane ngeten iki, cara Sayyidina Ali ini kula warai ilmu hakikat. Sayyidina Ali ketika ditanya, "Apa kamu tidak khawatir pada anak turun kamu? Jangan-jangan nanti ada yang enggak benar." Jadi Sayyidina Ali, "Aku pas bener ya kersane Allah, sebenarnya anak turunku bener orane ya kersane Allah. Kita ayo dunia ora rubah kersane ben Allah ben ngurus hamba-hambane dhewe. Pokoke gamane Allah ben tetep dadi Pangeran." Lho nggih kula lah nggih kula lho sebagai ulama. Kula kan rata-rata ulama nggih pokoke paling gak setengah soleh, tetep ora tau dosa nemen-nemen to. Kadang nggih kuwatir sebenarnya anak putu kula nang nakal, kadang nggih kuwatir sebagai manusia nggih. Tapi kula anggere tak balik ngene tauhid. Lah iya aku iso saleh iso apa-apa ya kersane Allah. Sebenarnya anak putuku iso saleh ya faktor kersane. Intine Gusti tetep jenengan sing Pangeran. Nah, jenengan ya dadi Pangeran terus. Anak putuku ya dadi kawula tetep sing nentokno jenengan. Yen pernah Gusti sing Pangeran tetep jenengan, sing nentokno ya tetep jenengan. Ini jenenge alallahi tawakkalna, wis kabeh kita pasrahno nek Allah Subhanahu wa taala. Iso turu sampean ngono urip napa? Ape sampean nek nganggo teori manusa ruwet. Aku jadi kayak gede dihormati, anakku jadi wong tau ora? Bojo kula niku kula kandhani. Dek, sampeyan anak turunku, iku ora usah mulya kaya aku. Ngaku mulya ngene iki nyesal. Ana dihormati, ana dicucup, ana macam-macam nyesal. Nyesal ku ora krana gak ngrasa nikmat gak. Ruweten nikmati Pangeran nganggo derajat bareng napa? Wong aku iso nikmati Pangeran ning pinggir gunung kira-kira potongan kaya kula niku iso uzlah tetep nikmat. Sampeyan anggere anak putuku isih iso sujud ngakoni Pangeran Allah. Terus sujud ning Allah. Terus nak duwe perkara ya tetanggenane. Oh numpun wis bener wis waras. Napa kenapa? Ora usah mulu-mulu, bayangno mulya iku nak dadi kiai gedhe dihormati, dicucuk, dikei podium, dihak mlepuk 2 jam, ini kan sama. Lah ora diskusi, wong liya ora oleh bantah, misale fatwane salah ora oleh napa. Ya kadang ya apik 2 jam, ya kadang nasihat tenan. Tapi kadang mlepuk tenan, sing akeh selang-seling. Kadang bener, kadang ora. Dan ini penting kalau aturaken. Iku sing disebut Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam baqiyat. Ini rumah lagi. Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat tauhid, yani la ilaha illallah, dijadikan kalimatam baqiyatan. Satu kalimat sing abadi. Fi aqibihi ing dalam anak turune Nabi Ibrahim. Misalnya kita sekarang kan wujud. Misalnya bapak kula pun wafat, mbah kula pun wafat. Dan ini kula wujud. Atas nama tauhid, kula niku yakin, ainul yakin, kula iso ngaji faktor Allah. Kula untuk hidayat ya faktor. Saya sebagai manusia tentu khawatir, anak putuku untuk ben piye? Kan ngoten to. Tentu kita tahu anak putuku kita untuk hidayat juga faktor. Lah anak somben kita sudah tidak nunggoni anak putu. Ya wis sing mesti nunggoni Pangeran. Niki rungokno tenan. Lah nek ngono ya wis. Zaman kowe untuk hidayat ya faktor Allah, sampe zaman anak putu kita ya faktor. Nah ngono fa'alallahi tawakkalu in kuntum mu'minin, in kuntum muslimin, nek kowe pancen mukmin tenan, muslim tenan, tentu kabeh mbok pasrahno Allah. Ora usah risau, ora usah gak. Mulane la haula wala quwata illa billah dari Kanjeng Nabi mesti ngilangno susah, ngilangno galau karena melahirkan logika yang kayak begini ini, paham ya? Mohon sambung ya. Jadi karena melahirkan logika yang kayak begini tentu menghilangkan galau, menghilangkan risau. Lah nek kowe isih risau isih galau berarti kowe gak nganggo logika la haula tapi nganggo logika hadzun. Misalnya, aku sih gede mulya anggere wong nyucuk, mosok anakku jadi model. Nah, isine-isine aku. Lah utek ngono iku lho mari sumpah. Tek elek ngene iki lho mari napa? Mergo iku utek hadzun. Apa sing tak omongi? Wong kula saiki lho misale medun pangkat ra umat, ora antene ora nyesal hakon. Mboten ora nyesal. Soalnya kula awal zaman terus rukin jadi kiai dhewe. Wah, saiki ra ono ajaran Gus Pak, diajaran dhewe. Kula mboten susah. Wah, ora susah. Wong kula yakin tetep nyolong ilmuku. Wong aku ora goblok kene mbok bodhone. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah tetep dianggap ngilangno napa? Susah. Begitu juga masalah dunia. Misalnya kita iki sugih wedi melarat. Mestinya sampean kan ya, ya aku melarat wis puluhan tahun, saiki wedi melarat. Zaman aku melarat jadi juga ya kersane Allah. Saiki aku sugih wedi melarat. Iku gawan menungso. Sakjane ya padha wae. Mana nak bapak nasihati wong sugih sing bangkrut-bangkrut itu, wong sugih 5 tahun terus bangkrut. Ya iku kula melarat 20 tahun, sugih 5 tahun bareng bangkrut kok ora siap. Lah kowe sing wis kulino kok malah ra siap. Wong melaratem 20 tahun kudune luwih kulino to. Wis ora sebab kok melarat meneh napa ya? Urung kulino sugih. Jadi akhirnya dibalekno ning kulinanem. Niku nasihat ada dari bapak guyonane kok dari urusan melarat sugih kersane Allah. Zaman kita melarat bangga melarat ya krono kersane Allah. Saiki bangga juga ya krono kersane Allah. Wong Pangeran pun pinter. Pun wis. Sama nak kandani nganggo ilmu hakikat. Wis Pangeran wis jelas pinter. Mung saraf kabeh, miliaran saraf yang di diri kita kersane pengen. Contohnya Pangeran pinter ngeten sing paling gampang sing anggere wong ngalami. Zaman kowe melarat. Niku bayangno mangan mbek tempe wis nikmat tenan. Pas mangan yo nikmat tenan. Artinya umpama nikmat iku ditaker mbek wong sing saiki mangan ning mall ning KFC iku ya padha. Mbah gedhe di. Nikmate Ruhin mangan tempe mbek sambel ditaker. Misalnya ana alat pendetektor ukuran keceriaan, kegembiraan. Mesti 99 koma piro. Sementara sing mangan ning KFC sing sak dekan tek 200.000, pinggire internet, pinggire beda wong wedok, pinggire delok saham. Iku mangan ora dirasakno. Cara ditaker bungae paling mau butuh 80%, 20%. Jadi cuma uang itu kan senengane wis kere lah iku kena hijab. Lah wis kere mangan tempe kok malah muga mangan kono enake kaya apa. Lah wis mari ra enak kan to maem. Mulai jare wong hakikat sing marai kowe ora nikmat ora kirim, tapi to maem, paham ya apa? Sajane wetenge mesti tahu diri, wow, kula kan ngomong miliaran saham. Ketika kita melarat, weteng langsung respon. Ya sudah, standarnya tempe langsung respon. Wah, niku mun otomatis. Lho buktine gampang. Rukin tengah mangan tempe, kei dhuwit 5 juta. Weteng langsung respon. Ya sate lah. Langsung mau deh. Paham ya? Wah itu jadi luar biasa Allah mendesain saraf kita ini. Nah ngono setiap keadaan sing dialami manusa wis disesuaikan. Ngono maksudnya nanti. Paham? Jadi sing mari kita nyesal adalah tomak kita, ambisi kita, sesuatu yang berbau hazun. Andai kan kita dari awal la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah, tentu segalanya nyaman. Mulane dari Nabi ketika Nabi mental la haula itu menghilangkan galau minal hammi wal husni. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah ya Habbu ya Somad ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir. Antar Rahman fi ajalika ya Antar Rahman daiman wa fi kulli wa rahmatuka wasi'at kulla syai'. Warhamna ya Allah warham jami'atina warham talamidatina warham muhibbina. Rahmatan minka wa barakatan minka wa auna minka wa fadlan minka ya Allah. Hatta yakunu ya wa mukirrina bika aminina bika ya wa muwahhidina wa hatta yakunu ya wa fi hana'in wa raghati 'aishin wahfadhum wa'simhum ya wa minal afati wal fawahish. Allahumma ya wa anta rabbuna fi kulli halin wa anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail. Ilahi wa ilahana ya wa anta ilahi al-haqqul haqiq ya musyrikul burhan wa ya qawiyal arkan. Ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhusna bi ainika allati la tamaqu nabikan fi kalladhi la ilaha innahu qad tayaqqana qalbuna alla ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anta ya Allah daiman raja'una wa malja'una ya Allah wa masiruna ya fabarik lana wa asimna fi hayatina ya Allah ismatan fi tauhidina wa fi aqidatina wa aqidina hatta nazarta ilaina ya Allah bi ainir rahmati wa ainil barakati wa ainil ismati ya Allah. Salli ala habibika Mustafa ka habibika Muhammad wa khalilika Ibrahim nabiyya ya wa Musa wa Syafi'ah wa man asatu khairatan bilan wa salli ala anbiya'ika wa rusulika ajma'in wa ala awliyaika al-muqarrabin waghfir lana wa li ummahatina wa li masyayikhina wa li dhawil huquqi 'alaina wa liman ajra hadzal khaira fi hadhihi sa'ah min kullil afati ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.